Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa netizen kali ini Mas Taib api cerita masalah mempertahankan adzan 5 waktu jamaah 5 waktu niku nggih wabet sanget nggih. Tahun 98 boten 99 niku nggih Mas Taib insyaallah memulai nggih diparingi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala saged ninggakake adzan saben dinten 5 wektu. Nggih kadang kala nggih boten 5 wektu namine masjid tiyang kathah, tapi insyaallah nggih hampir full sing adzan Mas Taib nggih. Tapi perjuangan sing ngoten niku mboten gampang neten nggih. Bahkan rintangan niku enten mawon nggih, kadang kala nggih sakit nggih. Tiyang sepuh niku kadang kala nalika niku nggih keadaan ekonomi tasik tahun 90 tasik kathah tiyang ingkang kekirangan gitu. Dadi nggih kadang kala tiyang sepuh niku ndawuh kok dari masjid ning ngene masjid niku piye sembeyan anak putune. Nggih terus bojo nggih ngoten nek senangkite jenenge bojo ya pengin bojone sing pothel mergawe nggih soal masjid ben dipikir wong, tapi alhamdulillah berkat hidayah Allah Subhanahu wa taala Mas Taib selalu nggih berusaha terus saged adzan teng masjid 5 waktu jamaah. Akhirnya rintangan-rintangan niku nggih berkat ndonga nggih hidayah Allah saged istiqomah ngantos sak menika nggih. Bahkan nggih memang barang-barang nek sae niku nggih enten isine neten jaman niku nggih tasik jarang nggih langgar musala niku adzan sing 5 waktu nonstop niku nggih nek ditungi nggih termasuk mayang niku mulai istiqomah dadi Mas Taib mempertahankan nggih untuk isine mat nggih sampe wong mergawe napa jek adzan kadang wis adzan nggih. Dan mat kemudian ngelik-ngelik sing teko cok loro, tapi sakniki neten alhamdulillah berkat hidayah Allah langgar musala sakniki gembrembing adzan nggih. Sampai tempat halah kono pujian kene pujian nggih. Alhamdulillah sakniki jamaah wis ra isin nggih. Malah sing ora jamaah insyaallah kudune isin. Kula keten cekap keterangan pengalaman Mas Ep mempertahankan adzan 5 waktu. Kula kenten cekap nek terlempate disambung benjing melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.